Aku sik kelingan. Piye, Nak? Biyen ki tatanane lenggah iki lho, Mas. Heeh. Kene nih. Iken iki. Iken. Terus aku, Heeh. terus Ani kelas 4 kelas 5 SD aku wis nderek iki Pak Degleng. Berarti mulai indil-indil sampai ondol-ondol. Kok ondol-ondol piye? Gambang kiwa iki tembange piye, Nak? Oh, gampange ning kiwa. Sigaraning nyawa, asik-asik. Tradisional Japanis. Apa kuwi? Japanis to. Japanese po NX. Japanis. Tradisional Jawa lho maksudku. Oh, alah. Oh, Jawa. Rasakan Banyuwangi Raino bayi sing tau Prigel. Wajan apik. Prigel. Wah, penuh dengan full bintang malam hari ini. Terus nggih. Bengi iki jan full reoni. Reuni full. Iki padha reuni keluarga. Jan reoni sindiane Pak Degleng zaman semono iki. Oh, sindene. Luar biasa. Biyen kuwi Sing pundi? Cici kuwi biasane lek lungguh ning dhuwur kotak. Pundi ta? Sing pundi to? Kae nomor 4 kolor. Oh nika. Sing jeneng sanjange sering ngompol riyen. Iya ya kuwi. Oh, nggih niki. Wah, jan anu ning dhuwur kotak mbiyen bagiane. Lah nek sing niki sing pojok ki ambak nika. Kuwi Sugiyane. Oh, mangkane. Diwet-wet nggih. Wet-wet. Nggih, mboten Ah, apa-apa. Jengkar saka Pangaluban. Nggih, monggo. Genduk prigel. Sepote Cak. Sepake Cak. Yo! Masih bersama Bagian Musik Indonesia. Iya ya. Sugeng dalu Mas Predi. Sugeng dalu Nak Cahayu. Pripun kabare Mas? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Awak dhewe soreoni ya Mas. Riyani jan bengi iki matur nuwun nuwun karo Gus Dedi. Nggih. Masya Allah. Aku sik kelingan. Piye, Nak? Biyen ki tatanane lenggah iki lho Mas. Heeh. Kene niken ya ta? Niken iki. Niken. Terus aku, terus Anin, Heeh. terus Nyanyuk, Nyanyu. Terus terus barono biasanya Mbak Mary, biasanya Mbak Iing, oh ya. Eli. terus Elin, Heeh. terus Mbak Iit, Heeh. terus Bu Sri. Terus ki Kali iki sinten niku Bu sing nyun sewu? Daleme gerobokan niku Bu sinten asmane? Bu Omas. Omas Mati. Masya Allah. Oh iya Dek. Lali malah bose lali. Sok melu sora lho Mas. apik. Iya. Saiki generasine wis beda ya Mas. bener. Saiki bar iki Gandhi terus sapa Nisa, Adia. Jan ngono. apik cilik-cilik. Wes. Heeh. Keluarga seni. Keluarga Sik, seni. sampean kok sampai wapal formasine sinden iki pirang puluh tahun derekno. Lho. Mas Adi. Sik kelas piro ya Mas? Kelas Adi? 5 SD. Kelas 4 kelas 5 SD aku wis nderek iki Pak Degleng. Berarti mulai indil-indil sampai ondol-ondol. Kok ondol-ondol piye to? Mulai cilik sampai gede. Iya. Iya. Aturke napa dalu punika wonten Nggih. Gus Dedi. Matur sembah nuwun kagem Gus Dedi. Mugi-mugi Gus Dedi padepokan sapu jagat terus migunani ya Mas. Amin. Gus Dedi tansah pinaringan kesehatan, rezeki ingkang lancar, berkah barokah. Allahumma Amin. Saged berkahi dumateng sedayanipun umat Mbak Prigel. iya Mas. Alhamdulillah awake dhewe Terus iso ojo kumpul. lali Mbak Prigel, sering santunan ngene anak yatim. Yatim. Nek saged saulan pisan mengke wayangan nggih Gus nggih. Lah, Tenan wis Amin. biasa wis diasih. Iya wayangan dalange Mas Predi sendene iki. Ya, betul. Bangga. Bangga. Musisine kae agane iki. Gus Dedi mung ya wis paring dawuh. Nggih, pripun? Wayangan digawe agenda tiap tahun. Wah, luar Waduh, luar biasa. biasa. Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Nggih. Tiap tahun lho, Jo. Ya, Iki engko rencanane wayangan di tingkat loro. Dadi ngisor wayang dhuwur wayang. dadine kaya apa? Lha ya wayang tingkat ngono Ora maksudnya. ya yuban-yuban disebut. Tema apa? Ki tema piye? Apik iki lho. Gak jelas wong iki. Ya ngatur apa, Nduk? Nggih. Nembang nggih. Ya, ya. Nembang iki mengono Ngaten pamundutan tamu. Ya, genduk nggih, prigel apa? saka panitia. Gambang kiwa iki tembange piye, Nok? Oh, gampange ning kiwa. Si
giaraning nyawa asik-asik kowe lho Nah, Mas. pokoknya Terus asik-asik. Nirmala. Sumanding sampun. Semanding wis. Semanding sampun. Weekend. Ya, iki ben padha Banyuwangine ya. Wah, masuk. Apik iki. Kowe joget aja. Minggu sik, Mbah. Wah, aku wis joget. Ora iso joget yo nyang. Lah kebutuhan kok ngawur ya. Lah dhek rene ra kon joget kok. Lah iya. Aku neh akhir sih. Iya potong bonmu bendino ndek iki. Bayar aku entek dino iki. Ya nyilih bawane pucung ya, Mbah. Nggih. Nyongo. Nyongot iki jadi. Nyongo. Nyongot. Nyongot sampean iki piye to ya? Aja. Jomong ewe tak tau apuki lho cara yoga-yoga. Yoga-yoga. Wis bar rasa gatene yoga-yoga iki. Wangi Minggu. Sampeyan sing anu bahasa Indonesia. Apa, Nduk, Mang? Wengi Minggu. Malam Minggu. Ya. Apa itu bahasa Inggris? Minggu malam. Minggu malam, bahasa Inggris ya. Next Sunday. Oke, aku sing bahasa Jawa, sampean Bahasa Indonesia. bahasa Indonesia iki bahasa Inggris. Pak Ijo bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya. Cegah nendra tetap wungu. Cegah nendra tetep wungu. Menahan mata, enggak usah. Kok menahan mata piye to Mas? Nahan ngantuk. Nahan Berarti ngantuk. Nahan ngantuk biar enggak tidur. Ya, sampean. Sleep call. Apa kuwi? Kok iso teko sleep call? Sleep tidur kali nyandak HP video call kae. Dadi arepe turu kae ra sedo ngantuk ta. Sleep Oh, call. sleep call. Kok penak Lah men mosok sleep saiki call. tok. Wis kuwi anake gelem ra gelem ya kuwi. Ucup peru watan. Ucup perwatan. Oh, ruwatan yo. Maksudnya atau tujuannya untuk ruwatan. Bener. Ayo. Kowe Tradisional Javanese. Apa Jo? Tradisional Japanese. Apa kuwi? Japanese tadi. Japanese bu NX. Japanese. Tradisional Jawa lho maksudku. Oh alah. Oh, Javanis loh ya. Pokoknya Inggris yo wis. ya wis sak karepmu Ya, Mas. sak pethoke kae. Apa nggo Inggris barang. Lan santunan anak yatim. Dan santunan anak yatim. Acarane iki santunan anak Santunan yatim. anak yatim sambil ruwatan. Iya, coba kowe. Kids is dead. Deh. Apa Kok kuwi? kid is dead? Kids iki anak. Is dead iki mati ngono lho. Dadi anake sing kuwi mau mboke pae mati ngono. Ngawur Jan ki sak is jeblak dead. Pokoknya lambene Inggris. wae. Aku ora tau ning Inggris kok. SD ra tutup Ya, ya, Pak Ijo. kid is dead. Gelem ra gelem yo kuwi. Padepokan sapu jagat terus piguno. Apa Mas? Padepokan sapu jagat selalu berguna. Iya, terus kowe Sapu jagat yo opo ya? Sapu. sapu jagat ya panggah. Sapu bro. Mungkin mereke. Sapu. Jagat ya apa? Jagat iki word. Bert. Nah. Bert. Apa berat? Sapu jagat yo. Padepokan sapu jagat semoga selalu berguna untuk Amin. masyarakat ya Mas. Happy birthday. Nah, kok happy birthday piye to? Sapa ulang tahun? Pokoknya ulang tahun kan seneng-seneng berguna ngono lho. Happy Ya wis birthday. sak karepmu, Jo, Pak Ijo. Aku ora tau ning Inggris ya dipaksa Inggris. Ayo. Iya iya iya.
Gerajakan mawon, Mbah. Wah, lo joget to. Joget to, mau jaluk Banyuwangi diganti kuwi wae. Aku nek sing joget. Iya to. Sikilku lara aja. Ini jadi nambah ora ini. Yo. Oke, matur sembah nuwun Mas Predi. Tembange Gerajakan Banyuwangi digarap Jaipongan Janape. Laras. Spesial kagem padepokan Sapu Jagat. Sapu Jagat kagem Bapak Gus. Spesial kagem Gus Dedi. Sing bagus dhewe. Iya. Iki mengacarane santunan anak yatim. Nggih. Iki yahene iki bocah cilik sing isih ndelok wayang ngono ora. Lho lah niki. Kula. Wah, lah kuwi wis ora cilik neh. Tapi nate cilik ngono lho kula. Dhisik to cilik. Jajal yen ana kon munggah rene. Nggih. Nggih, Ibu, Bapak, Mbok bina wonten lare alit saged minggah mriki. Wah, jan kene. Nggih, napa nek kirane kegedean mriki diketok sikile ben rada cilik. Niki tidak berlaku untuk lansia nggih. Wah, kudu bocah cilik. Cah cilik. Dadi cah cilik yahene sih delok wayang ki perlu ya Nah, niki lho. disangon. Cuwilik nika. Enten dito. Wolungguh Mbak Ibu tak kira cilik ya, Mbak. Iya ta Mas. Oh, ana. Ana. Wonten. Wonten. Pundi-pundi, Bu? Monggo minggah mriki. Ndi to, Cek? Boke rasa melok. Dadi awake dhewe kudu nurun nulat karo Gus Dedi. Laras. Gus Dedi ki karem sedekah, yen ngono aku kudu gelem sedekah. Berbagi dengan yang berbagi lain. dengan Luar yang biasa. lain. Siap. Lah kaya ngono to, Nduk Gel. Nggih, leres Mas Pret. Ayo, Nduk. Pundi? Pundi? Kalian jenengan, Bu, minggah pisan mboten napa-napa. Enten. Nggih. Tah cilik. Nah umpami mboten Nggih, karo mboten Pak Isa. wani dhewe piye? Nggih. Digendong ra apa-apa? Enggak apa-apa, apa-apa. mae digendong, mae digendong. Monggo. Minggah mawon. Lah, ngene lah. Monggo digendong mboten napa-napa. Nggih. Enten Wis, malih mboten. iki anu, iki wenehno ben dinggo sangu sekolah. Oh, makaten nggih, nggih, nggih. Mung siji? Luar biasa. Namung setunggal. Nggih, niki kula potong separuh dados separuh. Lho Piye to, Mas? aja ora Lucu to. kena. Matur mbah nuwun. Ya yahene putrine jek purun mirsani wayang kulit bocah cilik ben ngerti karo budayane awake dhewe. Laras. Niku enten ora mboten teng mriko. Sing ndi? Sebelah kanan Belah kanan. wonten, Bu. Oke, sangoni Oke. meneh. Wonten malih monggo. Jan ora apa-apa iki awake dhewe kudu andum rejeki. Ya. Lah iki cah cilik. Ha iki lho. Kuwi jatahe sejo akeh dhewe. Wong minggone iki. Ayo wehna aja. Nggih, Apa Mas kagem Broto? sinten? Heeh, wis. Wehna. Jo, bebas iki. Ya, kanggo sapa sebelah kiri. Ah, iki lho, cilik iki lho. Kudungannya lho, Jo. Putih iki. Ayo lho Mas. Mriki. Kayak cilik tapi umur kayak jane ya. Jane ponakanku mu tak jake. Kae lho sing gawe baju kuning kae digendong kae ya cilik Pundi? jalukno neh. Mriko. Kae Oh, ya. lho. Jo. Kuwi bene jalukno Oh, neh. nggih, tunggal malih. Jaluk maneh. Ya. Wah, isih akeh aku nurun Oh, Gus apa Dedi. ya? Dalang Duit laris tak kok. ge apa gitu, Gus? Duit ge apa? Tuwa Awake tak. dhewe kudu diwenehke ge sedekah. Enten malih mboten. Perlune. Heeh. Nika lho ngajeng adik nika. Gak apa-apa Mas Broto. Wajan. Bro, sitok iki tuku rokok, Bro. Enten malih mboten. Ndi? Oh, cilik apane jentikane iki cilik. Enten malih mboten mriko. Oh, mriko lho adik nika. Ngajeng niki. Ayo, Dek, rene, Dek. Iki lho. Rene, nah ngono kek mangku Loro, dulure. Kon munggah. Jek enek 10 kas jalukno nek. Lho tenang ae Gus Dedi jek jeneng ngono kok. Iki padha yu iki sitok. Padha wis. Walah. Jo, kon munggah rene sik, Jo. Sing kaos Munggah sik, biru. munggah rene, Ah, kaos rene. Tak loro munggah sik. Sini le. Kono. Lah, Terus ngarep sik ayo. kene ngarep. Nah. Ndang rene. Sumpah ya. lah kowe loro tok. Aku yo duwe akeh ngene iki. Nah, kene. Nah, iki diperengne ya cah bagus timbali Ya. sapa jenenge. Sik, namanya siapa? Gilang. Namanya Gilang. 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 Oh iya. Lah sing kae. Nggih, Gilang bapaknya namanya siapa? Torik. Ning kene gak wonge? Mboten. Oh, gak ning kene. Sesuk kon rene ya. Berobat ngene Gus Dedi ya. Lah nyapa bapak era yang Oh, Pak menyapa Eka bapak Kompo toh? berubah. Sehat Pak ya?
Yo iya. Niki sapa Ya, jenenge? sing kedua namanya siapa? Alif. Alip. Alip Pak enak ora? Apa jenenge? Ali PTKA lho iki. Pak jenenge sapa le? Husen. Sen anakmu Sen. Koyo kancamu. Ya yo ki lho. Wah jenenge Gusen. Kelas berapa Lip? 4. Kelas 4. 4 MI oh ya. Lagi Seneng kelas- nonton kelas- wayang ya? Iya. Bocah bagus-bagus Sampeyan ya. seneng nonton wayang? Seneng nonton wayange apa sindene? Wayangi. Oh wayange. Oh, sesuk sekolah lho cah bagus ya. Heeh, iki tinggi sangu. Ki piro? Kurang sitok, Pak. Lah, kok. Eh? Kurang sitok. Namung setunggal niki Oh, siji. Heeh nggih. Sumpah sik sitok. Lha sok kene kono iso kalong to, Jo? Aku iki diwehi loro tok tak kene kono sitok. Wo ngono. Ngono arepe dijol dikereketan jare wong-wong. Bangeten jere. Ya, Iya, ya. nggih. Isih neh ora? Sampun. Wis disangokke. Ya. Nggih gila, sesuk nggih sangu ya. Dadi sesuk aja dintekne. Nggih jajan. Nah, aja tumbas es ya. Sesuk tumbas sing gak ngare watuk. Nah. Ciki-ciki ya ora oleh. Ngono iki langsung cuh ngono. Ya, sesuk nggih sangu. Ya, ya kekno ngono kok. Oh ya njaluk. Wah, senengane meri arep. Lah mau pentelengi lho, Jo. Bocah cilik. Puluhan cah lurus 10 lho. Lho, Kok ngene, iki tak susu 10. Piye? Kuwi bagiane wong iso dijaluk. Ya, nyai. Makasih ya. Makasih ya. Sekolah sing pinter. Heeh. Soben lah gede. Aja ndeloki elektron ya. Lah nyapa to elektron kesenian kok. Lah iki 20 entek iki nyawer ta. Ya mbok ben. kuwi Terima jan kasih, paijo Ale. jaman semono. Makasih. Ah. Biasa. Pun telas. Loh, lah jek enek Lah, apa ngoten dompet? iki. Lajit ditone kabeh. Oke, Jo. Oh, yo kene. Gus, tambahi nggih, Gus. Lah alah, memang Lah jaluk niki buset ta? Iki jek nek cah cilik mlaku rene kok sireng iki. Di. Oh ibu. Kudu Mas, kudu Mas. Wah, iku wis manak piro. Nyok iki jek papat. Lah cek papat. Ya, cek papat ayo tasik Masih sekawan empat. iki. Pundi sing lare-lare? Ayo. Kuwi lho Mas lanang ki lho Mas. Gitu. Iki Oh, lha ngarep iki lho. arep ya enek aja, coba. Wah, iya iki cilik rene. Oh, ya anake kuwi yo. Ora apa-apa. Timbil kula duweni iki, timbil dalange. Ya. Nyale. Ah, wis enek. Malah nyapa to kok Ah. nangis. Ya kene. Cek turah loro, Jo. Eh, cek turah piro? Sing nyelentem, wah sing nyelentem cilik iki. Pundi malih? Niko Adik mriki. Golok ngono. Ayo. Ah, salah turu. Turu ra oleh lewe. Lah iki duduk sing lambe kuning mang ta Mas? Kita salin jaket aja ijo. Salin jaket. Ya, Padha wong. Wong padha. Ya cek loro, Jo. ibuke njaluk dhuwur dalange keto. Aku ora diwehi ono jaru. Tasik kalih, monggo sing beto lare alit. Iki cilik tapi ketoke tuwek iki. Hah? Ayo gak apa-apa kene ayo. Ada yang kenal ki lho. Untune gigis. Ya, ini 1. Nah, kelas berapa? Kelas 1 SD. Oh, SMP. Semono SD ki piye to, Lek? Mas Dus sakmu ora entekne kok. Ya, di situ aja. Dina. Wis tuwek iki, iki masa cilik. Kok iki. ae. Jo. Wenehno Mas tukang son kae. Nah, oke. Sing Wah. ndi? Monggo Mas. Monggo Wis Mas. sason lho. Mas, Lah iki. Susu 10. tukang sone ning pira? Tukang sone ning pira? Eneng pira? 5. Oh, tukang sone gangsa. Kurang papat. Gangsal, Pak. Ini. Rasane gangsal. Ayo yo. Tenan to entek. Iya, piye to jarene akeh? Sedekah kok setengah-setengah. Wah. Alah. Sedekah kudune full. Full. Heeh. Kabeh tak fullne, Jo. Lah niku amplop niku dikekno pisan. Kabeh tak fullne iki mung wisan. Apa karo HP diwehke? Tapi didol sik. Ya. Iki tanjake Nggih. genduk prigel karo genduk wiwi jumeneng saka Palungguan. Wah, iki. Paring tetembangan. Duet maut iki. Ya. Ah, Ora usah maut to ya. Dadak maut barang medeni kancane iki. Yo, sepoti Mas. Yo, Yo, sepote.